dengan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantos syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan dumateng pemerintah Desa Widang. Ugi sampun kersa nimbali kula sak kanca anggenipun boyong bali desa kanthi nimbali kula sak kanca campursari Mayangkaran Iken Salindri saking tlatah Kutha Kediri. Ugi matur lembah nuwun kagem warga masyarakat ingkang sami rawuh dalu menika. Kula ugi sak kanca Mayangkaran Iken Salindri namung saged ndongake mugi-mugi sabibaripun adicara boyong menika sedaya warga masyarakat Widang pinaringana kesehatan, pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu winujeng slamet dening Gusti Allah taala Allahumma amin. Bapak Ibu